panitia bokat sing pengen sawer mangga diaturi supaya meriah. Bapak panitia khusus Bapak minta sarang Bapak Sakri Bapak Amanah kanggo Mama Lurah Iwute Gedi kerja bareng Dinara Production Dinara Jaya Bos Dinar Jaya Mas Imin sarang kru Dinar Jaya Mas Jaidi. Kapan kulon nemuni bahagia, rasa kagak ketulusan.
leli wong Singapur, nok leli wong Singapur, nok leli wong Singapur, nok leli wong Singapur, nok leli wong Singapur. Leli Singapura, Mimi Edidit, nok leli sayang, aduh nok leli, wong Singapura, nok leli. Nyesege dada, tiba banyu mata nok leli sayang, sing Singapura dewe, nok leli sayang, sing Singapura dewe. Mimi edit sayang. Nok leli Singapur asik. Ayo nok leli disambung joget nok leli. Nok leli sing Singapur. Nok leli. Nok leli sing Singapur terus. Nok leli sing Singapur terus. Nok leli ndek. Mimi edit. Kanggo bapak minta sing paling eman. Kanggo bapak minta. Mimi edit nok leli sing Singapura. Mimi edit nok leli sing Singapura dewe. Kapan kula nemoni bahagia ngrasakaken ketulusan cinta manis madu dibales racun. Mimi edit, nok leli sing Singapur, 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 sing paling cantik. Kanggo bapak Ipin panitia, bapak minta. Mungkin karena kula terlalu sayang, dimikir bakal anak penyesalan, baik itu. Seke dada, nok leli sayang, nok leli sing Singapura paling sayang dewe, nok leli sayang sing Singapura sayang, nok leli sing Singapura sayang, ibu kari siji, nok leli sing Singapura. Nok leli sing Singapura jelas ku streaming. Nok leli sing Singapura, nok leli sing Singapura, nok leli sing Singapura, nok leli sing Singapura, nok leli sing Singapura bos Korea. Nok leli bos Korea sing Singapura, nok leli bos Korea sing Singapura, nok leli bos Korea sing Singapura, nok leli bos Korea sing Singapura. Aduh matur kesuwun nok leli.